Sehat, Pak. Sehat nggih. Lali. Mboten. Ya guru. Nggih, Guru. Dingko bengi iki awakmu tak jak nang guruku neh. Guru sampean malih. Ya. Sing dek wingi Ya. nyantet gak sida-sida wi. Aku ngomong karo guruku, "Mbah, apa ana masalah karo bocah sing tak gowo?" Bengok, bengok. Aku malah dicek karo guruku. Ora percaya araku to, Le. Gurumu ki seratusan tahun dadi dukun. Lah terima bocah ndek iki sing mbok gawa ki lho ora apa-apane. Ngomong Ngomong masalah kangge aku. ngomong ngene Guru sampean. Makane iki kok digudheki. Saiki penting dhewe iki. Ayo ngomongin Guru. Ayo lah. Guru. Lho kuwi ta gurumu iki. Lho. Nyuwun sepura kula ganggu. Kula muridé Mbah Jan iki lho. Nggih. Aku nyuwun sewu, Mbah. Sampeyan nyantet jenenge sapa, Mbah sing iki, Mbah? Ada garapan jenenge sapa? Yanto. Oh, ya. Iki arep nyantet. Nyantet Yanto. Tapi kan kudune awake dhewe pangga sabar to tirakat kuwi. Wong sabar kuwi ana batese. Oh. Dadi nek ora mung sabar-sabaran wae, dadi sabari terus mung awake dhewe terus piye? Dek-dek, Mbah. Ah, yo ki mang tak omongne. Ini dek, Wis Mbah. kadung ndek dindekne akhirnya makan malah diles. Ngono ya, Mbah ya. Heeh. Tapi kan yo dhewe kudu pangga sabar to jane. Nggih utang ngerpek-ngerpek mbah disili ditagih lah ngejak tukaran. Kadang bacokan ngono kae. Nggih, tapi lek menurut anu, gurune kula sing rene ngandani anu, lek wong kok diutang ora iso bayar, kuwi sing ngutangi pahalane kaya sedekah sing diutangne kuwi. Kuwi lek kanggene wong Duit duit. ngomong Oh, duit. Ngurangi Kanggene duit, wong- Yo isine yo ngono kuwi. Mateni ae to, Mbah. Iya. Ngono. Kono mentolo, kene kudu mentolo. Iya no. Pembalasan lebih kejam ya, Padha Pak. karo utang nyawa nyaur nyawa. Amit. Aku iki kira tak percaya. Larang iki sono rai lho, Din. Amit. Lah mesti Iya, baca. amit. Tenanan kuwi. Amit. Ayo, bersama, Mbah. Percaya mung karo Gusti Allah, percaya karo santet. Lho kowe nyapa ngadeg ngene jan? Aku ape bantu guru. Wis ora gurumu. Aku pengen bantu guruku. Oh. Aku jane izin, Den, ngene iki, Den. Tapi nyatane ya Ayo. Mbah, malah mutak getih, Mbah. mati gitu. Mati gitu Jan. Mbah, Gurumu mati Jan. Wah. Jan. Mbah, nangis, Mbah. Mbah Jan. Ning endi wong iki? Guru yang mulia. Guru yang mulia Mbah Jan. Aduh. Sabar ya. Rek ya. Awake dhewe kudu sabar. Tansah eling lan waspada iki awake dhewe. Menyelesaikan ini biar ketahuan semuanya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Saudara-saudaraku semuanya, subscriber lover dimanapun berada, semoga saudara-saudaraku dimanapun berada selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan rezeki yang berkah, barokah, berlimpah dan selalu bertambah, bisa untuk beribadah, bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, dan keluarga panjenengan semuanya sakinah, mawaddah, warahmah, mendapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, di kesempatan malam hari yang berbahagia ini kita semuanya bisa bersilaturahmi, bertatap muka. Semoga kita bisa doa, saling mendoakan dan menjadi saudara seduluran selawas-selawas
saking welase Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Saudara-saudaraku semuanya, di hari ini bulan Mei tahun 2026, di bulan ini video terbaru ya, karena banyak yang bertanya ini video lama atau baru. Ini video baru, ini dakwah saya yang sekarang, alhamdulillah, di bulan Mei 2026 ini, alhamdulillah. Malam ini saya mau memberikan sebuah ijazah, yaitu amalan keselamatan untuk panjenengan semuanya. Tentu masih ingat ketika saya dihajar Mbah Jan itu, padahal Mbah Jan kan terkenal sakti toh, iya toh. Beliau itu kan punya channel YouTube sendiri, terus juga di rumahnya itu terima tamu. Mungkin sampai semua yang melihat YouTube saya sudah tahu lah, atau mungkin sudah ada yang pernah ke sana. Mungkin juga ada yang menjadi pasiennya gitu. Jadi pernah waktu pertarungan dengan saya itu, Mbah Jan itu kan nerjangin saya, mukulin saya itu, wallahi demi Allah itu saya nggak bohong, itu nggak berasa. Rasanya itu hanya kayak di apa ya, kayak dikipasin angin gitu loh, pak begitu. Loh, ngomongin Mbah Jan langsung mati. Ini mungkin ada semacam apa ya, energi mungkin, atau kualat ngomongin Mbah Jan saya. Lampunya mati rek, mati. Loh, itu lagi, alhamdulillah aman ya. Oke, jadi di kesempatan malam hari ini saya akan memberikan sebuah ijazah amalan keselamatan. Jadi amalan ini namanya timbulan Rasul. Jadi kalau menurut guru saya, amalan ini untuk keselamatan, baik itu dari pukulan benda tumpul, pukulan tangan kosong, maupun pukulan benda keras. Jadi amalan ini bukan hanya selamat dari senjata tajam, tetapi insya Allah juga selamat dari benda tumpul. Karena ada semacam ilmu keselamatan, tapi khusus hanya untuk senjata tajam. Kayak semuanya orang dibacok gitu atau ditusuk tidak apa-apa, tapi ketika dipukul gitu dia terluka dalamnya. Tetapi ini adalah salah satu amalan untuk keselamatan yang dari benda tumpul. Jadi keselamatan dari pukulan tangan kosong maupun benda tumpul. Jadi amalan ini disebut dengan ajian timbulan Rasul. Bagi panjenengan semuanya yang mau mengamalkan, silahkan, saya ijazahkan. Caranya dipuasai 3 hari, Selasa, Rabu, Kamis. Puasanya bilaruh, tidak makan yang bernyawa dan yang keluar dari yang bernyawa. Apa itu yang keluar dari yang bernyawa dan dari yang bernyawa? Yang bernyawa ya tentu semua hewan yang bernyawa seperti ayam, sapi, kambing, semua ikan. Itu yang bernyawa tidak boleh dimakan. Yang keluar dari yang bernyawa itu seperti telur, itu jangan dimakan. Seperti mie itu kan ada telurnya, masako dan sebagainya. Jadi makanannya itu lepas dari yang bernyawa dan yang keluar dari yang bernyawa. Jadi puasanya dimulai hari Selasa, Rabu, Kamis. Malam Jumatnya kalau bisa jangan tidur dari subuhnya Kamis sampai subuhnya Jumat. Amalannya itu yang pertama jam 12 malam mandi dengan niat mandi dengan air Qudratullah Nur Muhammad Nur Allah, niat memandikan sedur papat kelima panjer. Terus setelah mandi wudu, sholat taubat, sholat hajat, terus baca amalannya 313 atau sebanyak-banyaknya. Amalannya
seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun amatek aji timbulan Rasul kang jeneng timbulane Muhammad, sirahku Kak Baitullah, rambutku rajek wesi, bul banyu tan ana banyu, uga tan ana krasa. Mongko ototku winangka kawat, balungku hingga dadi waja. Akhire badan mani sangka ngesor tumekane dhuwur, papak palune pandhe saking kersane Gusti Allah. Yahu ya Rahman ya Rohim, kula aturi maringaken sedaya timbulan saking para nabi kang dibawahi dening Nabi Muhammad, nabi akhir zaman. Sampai baca ketika sedang berpuasa, setiap habis sholat 7 kali, malamnya 313 kali. Nanti setelah puasa bikin selamatan pun monggo, selamatan bisa dengan ingkung atau apa silahkan. Nanti selesai dipuasai 3 hari, cukup setiap habis sholat dibaca 1 kali. Insya Allah sudah menyatu dengan diri panjenengan. Itu yang saya ijazahkan, semoga bermanfaat. Semuanya hanya sebatas doa. Tentu semuanya kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya seperti yang kemarin saya rasakan itu ketika Mbah Jan nerjang saya itu, wallahi kenapa saya tidak marah, kenapa saya tidak benci, karena memang ya saya sama sekali nggak merasakan sakit. Malah rasanya itu semangat itu. Semangat rasanya itu kayak diginiin. Ini wallahi saya tidak bohong. Tapi ya jangan buat tes-tesan, jangan terus teman suruh mukul ya. Ya nggak bisa juga, ini hanya keselamatan ketika terdesak. Contoh ketika kita naik motor mungkin dipukul dari belakang, atau kita tiba-tiba ada yang mukul, kita nggak tahu kenapa, kita sudah ngalah tetap dipukul, itu insya Allah bisa. Tapi bukan berarti kalau kita nantang orang di jalan suruh mukul bisa bonyok mati tenan nanti ya. Jadi ini hanya ilmu kepasrahan, ilmu lillahi ta'ala, ilmu tawakal kepada Allah, itaqullah. Itu saja yang bisa saya ijazahkan di malam hari ini. Semoga bermanfaat untuk panjenengan semuanya. Mohon doanya nanti pas ini Idul Adha ini, nanti haulnya apa, saya mohon doanya dari panjenengan semuanya. Panjenengan mungkin sudah tahu kalau saat ini saya sedang berpura-pura mengikuti Mbah Jan. Jadi saya sekarang ini jadi muridnya Mbah Jan. Mbah Jan mau menunjukkan semua keilmuannya, dia mau menunjukkan semua kesaktiannya, ya, asalkan saya jadi muridnya. Jadi saya ngikutin di rumahnya, di jalan, guru-gurunya, di gua, di mana-mana itu, biar kita tahu itu. Intinya mau ngalah ora bakal kalah. Yang penting kita ikuti dulu. Saya juga pengen tahu kehebatannya Mbah Jan, kesaktiannya, apa saja yang dia lakukan, nanti sampai akhirnya nanti kita tobatkan. Tapi sabar dulu, kita ikuti alurnya. Yang penting sing tenang kita. Ojo ngomong ya. Ojo ngomong sing tenang sih ya. Sholawat dulu. Kayaknya orangnya udah mau datang ini. Soalnya kalau udah masuk hutan sini dia itu sekitaran sini. Saya minta bantuan doanya dulu dengan semuanya seperti biasa. Amalan keselamatan pagaran, yaitu saya minta bantuan ridhonya Al-Fatihah 3 kali, Al-Iqah 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, Surat At-Taubah 3 kali, dan Sholawat Muridah 3 kali. Saya mohon ikhlas sama ridhonya nggih. Monggo. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Suratul Anbiya. Al-Fatihah. Ya kana. Al-Fatihah. Suratul Anbiya. Al-Fatihah. Ya kana. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilaha illallah. Bismillah. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabb. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi sairil asma'i wa sifat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi sairil asma'i wa sifat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuridati wa siri sarifi sairil asma'i sifat ya sifat. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dalam, Mbah. Sehat, Mbah? Sehat nggih. Pripun, Mbah? Kali. Mboten. Ya guru. Nggih, Guru. Pripun Mbah Guru kula bacaan. Dinggo bengi iki awakmu tak jak nang guruku neh. Guru sampean malih? Ya. Sing dek wingi Ya. nyantet gak sida-sida wi? Aku ngomong karo guruku, "Mbah, apa ana masalah karo bocah sing tak gawa?" Bengok. Aku mah pe didek karo guruku. Sampean Ora percaya aku to, Le. Gurumu ki 100-an tahun dadi dukun. Lek terima bocah ndek iki sing mbok gawa ki lho ora enak apa-apane. Ngomong- Ngomong masalah kangge aku. ngomong ngene Guru sampean. Makane iki kok dibuktekne, Den. Iya sih, tapi ngene lho Mbah, iki amit aku tak amit ya Mbah ya. Piye? Sampean kan guru kula. Oh, piye? Sampean wong sakti. Oh, Sampean kan wong hebat. iya. Ya wis terkenal lah kesaktene Iya, sampean. terkenal. Pasane sampean ya akeh. Oh, Di sampean ya tak ajeni. iya. Cuman ngene, Piye? semenjak sampean ngebuki aku kae, Oh, terus aku manut dadi muridmu. oh, Kan aku memang pengen ngetutne langkah sampean. Sampean ning endi tak tutne kan ngono. Ah. Sampean dudoni ilmu kesaktiane Ah. ngono. Sing mbok omongne ya masuk akal. Ah. Ngono. Sing kaya wingi-wingi kuwi. hmm, Terus aku akhirnya ngetutne awakmu ning guwa. Iya. Sing pisan ketemu gurumu. iya. Mbah sapa wingi? Singaludra. Heeh. Terus? Sampean ngomong guru sampean Mbah Singaludra dhewe dalane wangel. Iya. Nangin wis Ah. arep ceklokan jurang barang to. Iya, wis adoh kae. Bahasan ngono lho dhewe ketemu gurune sampean kae. Hmm. Sing pertama. Lah Hmm. kok gurune sampean kae iso ngomong wedi-wedi terus ngilang gitu lho. Maksudnya iki enak apa ngono maksudku. Aku kan gak ngeh to. Nah iku sing pertama sik. Ah. Terus sing kepindho, Hmm. wingi wi aku mbok jak ning alas. Iya. Ya kaya ngene iki lah. Terus nemoni gurune sampean. Iya, iya. Gurune sampean kuwi ngetokne ilmu santet. Iya. Aku ora ngerti nyapa. Lah kok akhire barang santetmu balik dhewe. Lah, iku apa sampean enggak mulai rada curiga? Maksudku ngene lho. Ilmune Gusti Allah iku ternyata ndek atase ilmu guru-gurune sampean. Sampean apa enggak duwe pikiran ngono? Lah wis nyoto ngono berarti kan ilmu santet sing selama iki mbok goleki karo selawat ora enek gunane. Ora enek saemput-empute. Kudune sampean kan ya tobat ini lho. Paham apa ora maksudku? Tapi belum cukup untuk pembuktian. Oh. Jadi kena aku menghormati, menghargai pendapatmu, Iya, iya. masukanmu tak hormati. Neng Iya. enek ningi. Kabeh mau kudu kasunyatan, kabeh mau kudu kebukten. Lho, ngono ki urung nyata ya? Urung, Lho. masalahe guruku ki ngomong, Hmm. bocah kon rene le, terno neh pisan kas. Ya ya buktekno. Ayo. Mending ngono, Oh, ngomong ngono guru sampean. matane bocah sing ndek iki mbok jak ndek iki,
tak tokne ilmuku sing paling dhuwur santet. Iki Ya kan? memang wingi dasar. Aku kan ora nantang to, Mbah. Ora nantang, tapi dia tersinggung. Oh. Lah dhek didoni ilmu dhek ra iso kok tersinggung mbek aku. Aku salah apa? Loh, krana nang kono enek mur awakmu, aku karo dhek. Oh, berarti curiga. Ora mungkin lah pengaruh kok njaba. Oh. Masalahnya meditasi utawa rituale nang kono. Ora mungkin digagali teko isinan. adoh. Ya menawa ngene lho kan dhek nyantet wong. Ya. Lah wong iku memono cek salat apa cek selawat, tanggane tahlilan. Lalah kan gak iso mlebu rono mendal, iso uga kan ngono ta maksudku. Ora mergo awake dhewe. Iya apa ora? Mergo adhe iki gak ngerti dhek salat apa ora. Sing roh kasunyatan karo matane dhek iki awakmu. Lah iya maksud kan Ngono lho. dhewe kan gak roh sing dhek serang sapa wingi kae jenengane. Sontoloyo Ya. Yanto apa sapa sing ati santet kuwi to. Ya. Lah delalah kan mental. Kerise balik. Ya kan aku ora ngerti apa-apa. Tapi lek awakmu kira-kira maca mimi kan ya dhek ya paham kira-kira. Lah aku ora paham. meneng ngene iki ya karo dikir Allah, Allah ngono lah aku. Ya mangane kuwi menteng kelek guru kuwi. Terno rene neh le. Ora percaya aku karo kancamu. Enek apane kancamu kuwi? Oh iya. Malah aku sing ape diajar karo guruku dhewe. Ya Gara-gara lek ngono ora masalah dhewe rono. mangane tak buktekne, Den. Mangane awakmu kayak masukan, kayak pendapat oke, enggak masalah. Iya. Tapi lek pembuktiannya urung cukup, aku urung percaya, Den. Iya. Ngono lho. Ya ora masalah. Jadi aku kudu pembuktiannya sing terakhir, gampangane ilmu sing guruku duwe jare tingkat tinggi. Iki baru aku percaya. Lah iya aku kan panggah dadi muridé sampean to. Iya, kowe kudu dadi muridku wong guruku kabeh akeh. Lah iya aku panggah ngetutne langkah-langkah sampean. Aku nggak iso lek kon maksudnya kon murel utawa aku kon mangan batang utawa aku kon ngeduk kuburan aku mau. Tapi lek dadi muridmu mung ngetutne awakmu ning endi, aku ki mbok kenal muridmu gak apa-apa. Aku terus ngetutne langkahmu, terus tak tutne. Ya kudu ngono. Iya, tapi kan aku nggak iso lek kon ngene-ngene. Tapi ayo ngono Masku sampean duwe guru-guru ya toh, sampean sing wis terkenal wong tuwek, wong sakti, sing pemahamanmu dhuwur. Ayo, gak apa-apa aku dadekno muridmu tak tutne, sampean ning endi tak tutne. Saya ikuti kemana saja gitu loh maksud saya. Ya, saya tahu ngene, Den, masalah satu. Aku ki kan guru to. Oh, siap. Gurumu to. Nggih, Nah, nggih. Guru ki mau digugu lan ditiru. Jadi kowe kudu gugu omonganku, niru kelakuanku. Lah, masalahku engko urung patek iso kudu belajar. Kudu belajar, tapi ya ngono. Tak dudone pembuktian kabeh. Iki lho dukun sing sakti. Cara nyatet ngene iki lho. Lah, kowe ben percaya. Ngono lho. Kecuali lek pembuktiane iki engko enggak berhasil. Nah, iku lho maksudku ngono lho. Paham aku. Jadi aku iso nyadari bahwa sing tak ugemi iki maksudku ngono. keliru. Maksudku Ngono tuh lho. gitu, maksudku iku. Lek wis terbukti tenan, Nah, ilmu santet kuwi dahsyat, ya. baru. Tapi lek ora apa-apa wis wingi gurumu sitok mlayu, sing sitok nyantet ora enek apa-apane ngene aku ya amit, urung percaya. Iyalah. Ngono lho. Aku ngerti karepmu. Iya, paham to. Jadi intine Saiki pembuktiane lah ya. panggah pembuktian lah. Pembuktian ae. Masalah iki kayak awakmu tipene kan ora gampang percayaan, aku paham. Aku pengen tekon jane. takon Kowe apa? belajar ilmu santet ini pirang tahun to jane iki? Lho lek santet kan wis puluhan tahun lho, warisan dari pena omong guru-gurune mbiyen kok. Oh alah. Jadi santet ki mang ngono den sering mbiyen setahun kepungkur tak jelasne tapi awakmu menolak mentah-mentah. Karena santet itu sebetulnya itu baik, tapi kan awakmu guyu. Lho tapi didelok dhisik. Karena zaman dulu santet itu ada hubungannya karo pengobatan. Intinya bisa memasukkan sesuatu ke perut atau ke organ manusia. Itu pun sebaliknya. Dulu itu bisa mengeluarkan sesuatu yang ada di dalam tubuh. Karena mungkin salah penggunaan atau mungkin murkane manusa sehingga salah penggunaan digawe sing elek. Kan ngono to asline ceritane. Itu zaman penjajah, Den. Aku paham. Sing mbok sampekne aku paham. Heeh. Jadi santet iku sebenarnya kayak contohnya toh nggo rukun Tanpa operasi lah. Cara wong iki cara tim medis lah ya.
mengambil sesuatu mungkin batu ginjal atau apalah. Itu tanpa operasi. Oh. Ngono lho. Kuwi ngetok nih Kayak sesuatu wong teko organ. rumah tangga sing adoh Ya dicedhekne ngono. bisa, itu kan ya termasuk Santet. santet juga. Tapi disalahgunakne Nah, malah dienggo njimuk bojone wong. salah gunakan. Nggo melet wong. Heeh. Sing sebenarnya kudune nggo ngrukunke ngono kuwi to. Iya. Jadi ibarat Oh. adik iki duwe pedang utawa arit atau apa, ini kudune dienggo mbabati suket ning malah nggo mbacok wong. Salah pigunane, ngono lho. Jadi tergantung sing gawe. Tergantung bagaimana kita melakukan atau nglakokne ilmu mau lho, Den. Karena memang di dalam diri kita iki enek setane ya an. Ya makanya kenapa kok hawa nafsu sing gak iso terbendung karena setan yang jero paling gede. Akhirnya didorong dengan kemauan amarah sehingga terjadi. Ya tapi lek mungkin awake dhewe iki jerone iso kontrol ya mungkin bisalah untuk koreksi diri aku lek misalnya ngene iki apik enggak. Misalkan aku ngene iki cocok enggak. Kan ngono to, Din. Oh, cara goloki kena nggo jaga-jaga, lek enek maling umpamane nggo jaga ngono jaga awak ngono ya. Tapi enek juga sing nggo golok iki dienggo. Mateni wong. Kan ya mangga salah penggunaan. Apakah sendok garpu bisa untuk membunuh orang? Bisa. Padahal itu kan sebetulnya untuk nganu buah lah. Oh iya. Nggo mie lah, tapi kenapa untuk membunuh orang apa gak iso? Iso. Ya jare dirincipi. Wong sikat gigi ya iso mateni wong kok dadakno. Iya bener. Makanya ya tergantung manusia. Tergantung wonge. Tergantung manusia. Balik neh ning ilmumu sing wingi kae ya. Heeh. Jadi tergantung sapa sing gunakne. Sing gunakne iki piye? Ilmunya memang semua itu baik. Sing nggawa iki piye kan gitu to, Dan. Din. Dawakmu duwe ilmu santet kuwi nyapa enggak nggo sing apik ae? Lah, nggo nulung wong ae. Karena memang bolak-balik tak omong yo, Din. Mbah Jan iki kebentur karo kahanan. Wis bolak-balik tak omong. Jadi lek urusan perut, Din. Kuwi memang gak iso disemayani. Iya aku mau ya lowe aku mau. Ya mangane kuwi. Oh, kena mbok semayani apa ora mangan sesuk mbah gak lho. Ndak iso awakmu mangan ya to. Ya kuwi lah. Oh. Kuwi urusan perut. Jadi lah dhewe dituntut karo keluarga, dituntut karo awake dhewe tentang luwe. Ya sapa pun dadi, Den. Penting wareg, penting oleh duit. Tapi kan kudune awake dhewe sabar to, Mbah. Iya kudune Sabar sabar. nyambut gawe sing halal. Ngono. Ngono kuwi mau. Ora entuk nglarani liyan ngono kan salah satu usahane awake dhewe iki tirakate dhewe. Iyalah. Nyambut gawe yang ngilangi dosa ngono. Yang jelas iki ngono, Den. Masalahnya wong menabur itu menuwe, Den. Jadi apa yang kita taburkan ya tetap menuwe, tergantung tanduranmu apa. Oh, tapi biasanya emang makan di balik kantung. Ya. Biasanya ngono biasanya iki. Biasane ngono pas go goreng. Wah, Biasane hawane ngantuk, Den. walah. Ya ora percaya isuk sarapan sego goreng, ora percaya jajal. Tangi turu. Iya. Mas sego goreng. Iya. Wis kejaman kula, Den. Ngantuk. Iya. Sego goreng dipangan bengi. Oh. Ora enek bakal sego goreng awan gak enek. Dia enak ya. Gak enek apa kowe mubeng nang pasar-pasar nasi goreng bukae jam 12 awan gak ono. Tapi lek bar magrib istilahnya bengi iku baku ana nasi goreng. Tujuane apa? Mari mangan mesti ngantuk. Lek zamanku dhisik iki sego goreng kan sego turah to. Iya. Timbang mambu digoreng. Digoreng timbangnya mambu digoreng. Itu bukan warung, tapi yo ngantuk. Ya barani gurumu. Gurumu ning ndi? Guruku ya panggah nggone kono kae. Apa kowe cak babar ilmu karo aku? Ya piye enake ya. Ya langsung ngene gurumu lho, aku pengen roh gurumu menunjukkan kesaktian gak endang aku iso percaya. Iya. Masalah ki engko lek bahas tentang ilmu awake dhewe iki ren entek, Den. Dadi wis dadi kodrate lek Samsudin Rumbajane isine eyel-eyelan. Oh. Wis kebiyen mula. Mergo apa ngene, jeneng kabeh merasa memegang kebenarannya masing-masing. Tapi ya ingat bahwa dhewe iki aja sampai saling menjatuhkan. Oh iya benar. Ibaratnya lukisan, awakmu ijo aku kuninge. Lukisan lek polos kan elek lho. Bener. Aku makane ya Ngono lho. ya ndak benci mbek sampean nih. Makane sampean tak panggah. Tak ning endi-endi tak parani, tak anu kan ya mergo aku tresno to, Mbah. Ngono lho, paham apa ora? Ya lah aku ki paham, Den. Lah iya, makane aja ngamuk-ngamuk ae sampean niku. Lah aku ki mergo ngamukku ki gregeten, Den.
Intine ngene, aku ngandani wong, nuturi wong. Ya kan manut saiki. Mangane aku ya wegel kadang aku tak lok-lokne asline apa to. Oh. Ya tenan asline iki ya mongso to jenenge cinta atau sayang diungkapkan dengan kata-kata kan tidak mungkin. Oh. Jadi ki aku bentukku perilaku. Oh, perilaku. Makanya awakmu itu jangan mudah tertipu dengan orang di depanmu pura-pura baik. Icamno, mergo kelamamu kuwi. Oh, Paham, aku nggak penaan mbek wong iki. Lah iya justru enggak penak itu dimanfaatkan orang. Ngono lho, Den. Tapi ora apa-apa dimanfaatne, timbang manfaatne wong. Iya memang iku ngono, tapi lek jenenge piye, Den, wis dicekel watakmu. Oh. Jane pinter awakmu, Den, tapi sayang salah penempatan, salah penilaian. Oh, aku goblok berarti ya kuwi. Ya, kuwi goblok. Wong lek goblok ora kena dihapus, Den. Oh, lek goblok malah gak kena dihapus. Ora anu wong pinter lho, Masku. Kok aku malah ngomongku ngantur iki. Wong lek pinter, ora kena dihapus. Oh, lek wong goblok-gobloki wong terus. Aku Contoh, kuwi. contoh misalnya aku apa melakukan sesuatu, aku tekan omahmu, wis mbaten saking pintermu, wah mbajan rene paling golek dhuwit karo rokok. Kan iso ngono tok. Paling mbajan rene ben YouTube rame. Ya wis di dalam anu otak wis ana. Mergo saking pintermu. Aku pinter ya aku. Ya pinter termasukan, tak akoni pinter. Ngono lho. Lah terus goblok punya apa? Ya goblokmu kuwi ora tau manut aku. Bisa aku manut saiki? Loh, Marani manut bamu. saiki diparani, Heeh. dibuktekne. Sakti Buktekne rono. sakti tenan ya. Iki sakti tenan mergo wonge ngomong karo aku iki ilmu tingkat tinggi wis tak tok ning kabeh san. Iki tak tak dadeni siji. Kancamu sing mbok jak rene kae balene kon rene. Lah aku menisin soalé. Kowe ngisin sini aku lho, Mbah. Oh. Aku muni ngono. Nyapa isin? Guru-guru nek bocah kuwi ra mandi. Lho ora percaya aku, ama geger guruku malah. Oh, pas gurumu gak percaya. Ora percaya, lek awakmu ki jarene nang kono ora pengaruhe. Aku ancen gak ndek pengaruh apa-apa lho, Jan. Lah buktine Aku ya mbuh kok jan aku, jan mbuh aku ki. Aku ya radeng ora ndek ilmu apa-apa jan. ya kuwi rumangsamu. Aku ya mung rono ndelok ngono tok lho mungane. Ya ndelok ora ndelok tok awakmu. Aku lak paham awakmu iki. Nyapa aku? Loh, paham awakmu. Ngene, Den. Otak kamu itu tidak mudah dibaca kecuali mbajan. Oh, Eling. berarti sampean roh aku ngetut sampean iki pengen maca sampean aku ya sampean jero. Wis seru. Oh. Tapi orang-orang di sekeliling kamu, bahkan wong sing cedhek karo kowe lho, karepmu piye kuwi ora paham. Marno saking orang itu kalau pintar itu bisa melindungi sesuatu dalam pikirannya. Jadi cara anu bentengmu kuat, saking mbuh kena dijelasin lah. Tapi lek bajane enggak iso, Den. Lho aku dolan aku menungso. Oh, sampean ndak wedi Pak aku ya. Lho, aku ora wedi. Nah, aku wedi kuwi lek aku berbuat jelek karo kowe iki wedi. Tapi ya aja ora berbuat jelek karo aku, tapi ya aja berbuat jelek sama orang no. Lho, iya memange. Memang kuwi sing apa maksudmu kan ngono. Iya. Soalnya awakmu karo wong padha ae kan ngono maksudmu. Heeh. Lah, Aku ya kowe, kowe ya aku. ya mangane kuwi. Aku iki kowe. Kowe Tapi iku ngene Den ya. aku. Ya iki Iya, Dek. mumpung ade omongan. Heeh. Mumpung aku sik urip. Ya kowe urip terus to, Jan. jenenge Aja mati menungso. lek urung kowe tobat, Jan. Iya paham. Aja mati lek kowe urung salat. Kowe lek wis Aja mati lek kowe urung maca syahadat, Jan. aku kan luwih tuwek, Den. Oh iya iya. Kowe mesti kelingan omong aku walaupun aku ki mbok anggap bakul jamu. Karena apa, Den? Memang waktunya aku yang bisa menjawab, Den. Apa ngaku bakul jamu? Kuwi bagimu kan ngono. Oh iya, Jane bagi. omong rentek kan ngono. Ya. Bakul jamu. Tapi Den, omongan ki pasti suatu saat mbok eling-eling. Pasti. Tapi aja pamitan ngene sik to, Jan. Awakmu urung tobat to, Jan. Ya ngerti, Den, tapi pumpung Apa kowe nek masalah karo bojomu to, Jan? lho ora lah. Kok Maksudku kaya pamitan ngene to? mergo ngene lho, Den. Aku kan wong cilik. Oh, diku lek ngene to babas mati, Jan. Awakmu wong gedhe. Astagfirullahaladzim. Gampangane kan ngono to. Astagfirullahaladzim. Iya. Dadi iki omongan ngene iki wis to bakal iso mbok titeni. Karena apa to? Omongan teko ati, betul-betul kuwi omongan sing bener-bener tenan. Kuwi panggah suatu saat akan muncul. Yang dari hati akan sampai ke hati. Intinya Maksudku seperti ngono. itu. Jadi panggah mbok ingat. Sesuatu hal yang dari hati akan sampai ke hati. Iya, panggah mbok ingat. Maka Karena tak apa? ingat. Sesuatu yang baik itu pasti teringat. Ngono. Wis to, eling-eling ngomong aku. Tapi kowe gampang
Goyangnya apa tuh, Jan? Ya siji karo kahanan. Oh. Karo kahanan terus saya ngaku goyang. Tapi jane ilmumu ya mumpuni ya. ilmuku mumpuni Den. Kon ndi awak mulai belajar ya? Gurumu ya akeh akeh. Den. Aku kuwi suwi. Soale apa sing tak omongi bener. Setahun mbok lakoni lah Wis ya. kabeh tak lakoni masalah ngono kuwi mau. Mangane Salat tau awakmu salat? Lek aku salat ora Den. Ora. Lek salat aku enggak. Oh, urung lah ya. Heeh. Kapan kira-kira nglakoni iki? Karena ya kuwi mau Den, di mana kamu menghadap di situ wajah Tuhan. Jadi iki Oh, dadi cakep. oh iki ilmu makrifat lek ngono aku Itulah jenengane. seperti itu tadi enggak perlu tak jelasno. Sing penting saiki ayo dibuktekne nang guruku. Tapi anu iki bahas sing mbok omong ki lho, Iya. anu Mbah Jan sampean kan dia tanggap guru to. Heeh. Sampean ngomong Iya guru. wis. Sing mbok omong ki kan makrifat. Heeh. Iki makrifat iki ora entuk nglanggar syariat kuwi jenenge sesat. Ngono lek anggapanku ki amit lho ya. Iya, lek. Ana aku butuh pembuktianmu ki lho. Mau ngono, makanya syariat ibaratnya contoh misalnya salat. Mangan ngene wis. Salat ngene. Ya. Kenapa to wong kok kon salat? Ya kudu salat. Karena untuk berbuat baik makanya kon salat. Itu Oh iya. ngono kuwi. Cok salat itu mencegah perbuatan keji dan mungkar ngono maksudnya. Apakah orang salat itu bisa menjamin? Apakah itu bisa betul-betul apa ya dikatakan salat kalau kelakuannya enggak bener? Padha karo ngene Jan, anu Mbah Guru. Anggapanku padha karo wong ki mau ben warak kudu mangan. Apa jamin wong mangan ki mau warak ngono. Paham maksudnya kula? Ya, paham. Jadi masalah Wong sing mangane urung tentu warak apa ana sing ra mangan. itu contoh duniawi. Oh iya. Jadi memang sesuatu Analogikanya. Seperti itu, tapi antara Sampeyan percayaane beda. Ya. Karena Ya. memang seperti itu. Aku ya gak maksa wis. Ya mohon maaf Den ya. Mungkin aku biyen tahu ya sekolah tapi enggak tak sebut nih. Di dalam dalil apapun ya, entah itu nang surat sing piye, tidak ada wajib katakanlah untuk melakukan sholat. Itu sing asli loh ya. Jadi Enak Jan. itu menurut kamu ya. Itu menurut kamu. Iya. Ya itu memang gini. Iya. Saya ini mempunyai seseorang, mungkin ya aku guru lah, guru. Oh. Ya Islam juga, kita enggak Oh. membawa agama enggak, tapi membawa Oh. dari apa masukan-masukan. Oh. Jadi di dalam sholat yang sebenarnya itu sholat seperti apa itu ada, ya toh. Terus Ora, Mbah Jan, lek salat itu perintah pertama dalam Islam. Syahadat salat. Oh no. Salat itu sing penting. ya Orang mungkin kita ya lo mati yang ditanya pertama itu salatnya. ya Oh mungkin itu no. dari pendapatmu tuh Den. Iya. Namanya Ora aku orang. pendapatnya Iya benar. Tapi ada sisi Guru-guru. lain yang mungkin bisa apa mengatakan di dalam ya wis. itu tidak ada gitu loh. Ngene lek bagiku ngene wis lakum Iya. dinukum waliyadin. Wis bagimu urusanmu, bagimu agamamu, bagiku. Saiki penting dhewe iki. Ayo nemoni guru Ayo lah. dukun iki. Ini malah adik iki bahas ngene iki piye gitu. Piye ceritanya? Ayo. Ayo, Tak anu, ilmumu lho. tak jajale apa? Dukune guru kuwi. Iya. Bah iki sing delok ya wis akeh lho. Iya. Seribuan akeh wong sing demen awakmu jane. Jane akeh sing demen awakmu. Apa meneh awakmu kok gelem tobat? Beh, Wis akeh. lu tambah akeh. Akeh sing demen tenan. Kowe di pondokan aku sing ndi? Apa dadi gurune awakmu? Ora gurune ora pembimbing pembantu, Oh. tak wejang murid. Bagian tentang Ya, apa kerohanian. tentang kerohanian. Memerangi Oh. diri sendiri. Oh. Tak kayak carane, Den. Karena musuh yang terberat itu adalah diri sendiri. Iya. Tapi lek roh carane, sembarang lek roh rumuse garap PR. Cara ade enggak kerjakan soalnya kan. Lek roh rumuse dulu tapi enggak roh rumuse. Ya, semua obat mabit. Emang ngantuk apa ora? Orang ngantuk lah. Kok- Kok kamu aku bar mangan juga. Tak kira lek ngantuk. Oh alah. Iki dhewe ning endi to iki? Temen nemoni guruku lho. Ada apa ora? Hah? Ada apa ora? Ora. tetep. Guru sampean kuwi roh aku wingi sing wingi to? Oh. Ning ngendi kono to? Golane to. Oh. Iya. Oh ya, gini lah. Ning ndi? Gini. Ada apa ora, Mbah? Wis to menengo tak Hmm. jarang kene malah.
muridku ora tau manut to Den Mas. Manut aku. Jangan pura-pura dadi murid. Ora. Lah aku pura-pura mosok ngetutke ning gua ning alas kene iki. Aku pengen belajar tenan, jombok saduki aku. Njaluk pelajaran ngapa aku komplit. Ya tenanan. Iya. Kowe pengen iso nambani wong mari tak dudoi. Tak belajar sing tenan. Tenanan kuwi. Ora guyon. Lho kuwi tak gurumu iki. Lho. Gurune tuwek rek. Gurune Mbah Jan. Ika dawuh guru. Kula nuwun, Mbah. Amit nggih, Mbah. Nyuwun sepura kula ganggu. Kula muridé Mbah Jan iki lho. Amit. Iki rene mau. Iki muridku ngene iki, Mbah. Lah ramon kok sadu ning dalan iki mau. Ya untunge manut. Manut kula. Ora manut iki mau wis bonyok kabeh iki mau. Ya tenanan kuwi. Sampeyan tiap bengi ning alas ngeten iki, Mbah. Nggih. Murid iki gurune sampeyan iki. Guruku. Ning tiap bengi ning alas ini. Nang alas. Aku nyuwun sewu, Mbah. Sampeyan nyantet jenenge sapa, Mbah iki mau? Ada garapan jenenge sapa? Yanto. Oh ya. Iki arek nyantet. Nyantet cantol. Masalah apa, Mbah? Masalah iki utang piutang. Oh. Si Yanto ki diutang dhuwure Hah? gedine 500 juta. Wow, Kayak terus? ditagih bulet nae malah ngejak tukaran. Terus? Terus Yanto enggak terima. Terus mlayu rene. Njaluk tulung. Dhuwure Yanto mlayu rene njaluk tulung. Kok nyantet? Kok nyantet. Ngono. Lah terus aku takon. Lek terus disantet. Apa ya mungkin duitnya balik, malah modal. Yo. Kuwi kan karuan lek ora nyawang wonge pisan ora metu duwite. Kuwi jenengane mburu hawa nafsu. Kok enggak dikandani, Mbah? Maksudnya enggak sampean kandani ae maksudku. Timbang mbok santet mbok yo sing sabar. Iki kan ora ngerti urusane buke kongkon nyambut gawe ya budal nyambut gawe. Oh, penting duit ya, Mbah. Heeh. Ya bener, Mbah. Bener. Kan kita nyambut gawe. Buke kan kampung tengah. Kampung tengah nih. Kampung tengah iki luwe iki maksudnya. Weteng kuwi to. Weteng ngono lho, Mas. Ancen lek ampun lek luwe iki yo mumet to ya. Ngredeg. Ora iso. Tapi kan kudune awake dhewe panggah sabar to utirakat kuwi. Wong sabar kuwi ana batese. Oh. Dadi ini ora mung sabar-sabaran wae. Dadi sabari terus mung awake dhewe terus piye? Cek-cek, Mbah. Nah, yo ki mang lho tak omongne. Cek-cek, Wis Mbah. kadung ndek dindekne akhirnya makan malah diles. Aku sabar sik didek kok, Mbah. Nah, kuwi lho. Lah aku dhewe Ngono lho. kuwi lho. Tenan, sabar aku enggak ora trimo didek aku. Marah yo ora kaya ngono masalah, kuwi lho. Mbah. Wong ki saiki wong jaman saiki ki disabari malah ngiles. Ngono lho, Mbah. Heeh. Tapi kan jadi kudu panggah sabar to jane. Nggih utang ngerpek-ngerpek Mbah Sadi Sili ditagih lah ngejak tukaran. Kadang bacokan ngono kae. Tapi enek anu, Ngono kuwi apa ya kena dige tulodo ya. nggih tapi lek menurut anu gurune kula sing rene ngandani anu lek wong kok diutang ora iso mbayar kuwi sing ngutangi pahalane kaya sedekah sing diutang ning kuwi. Kuwi kanggene wong Yo duit. Ora kanggene duit wong yo. Jawa. Ya isine ya ngono kuwi. Mateni ae lho, Mbah. Iya. Ngono lho. Ya kuwi kudu menem kono mentolo, kene kudu mentolo. Iya no. Pembalasan lebih kejam ya, Padha Mbah. karo utang nyawa nyaur nyawa. Bener, Mbah, Mbah. Utang getih nyaur getih. Utang duit kudune nyaur duit. Ya sing sabar. Wong utang duit tak nyaure ngejak tukaran, apa ya cocok, ora cocok to? Ora cocok lho, Mbah. Ya, ya kuwi. Berarti anu, Mbah ya, iki mau masalah utang piutang. Utang pi utang. Lah dek wingi ini kok sampean nyantet yo bolak-balik ngono kok. Bolak-balik kuwi. Gitu Jan. Oh, bolak-balik. Bolak-balik ora perkara iki. Sapa sing ngomong gara-gara iki? Sapa sing Ora ngomong? perkara anak buahmu iki lho, Jan. Loh, Aku curiga anu, jangan-jangan ilmune sampean ndak pakai sepiro, Mbah. lho tak tenan to. Lho, aku biasane budalane dadi to. Lho, tapi buktine ora iso lho, Mbah. Ora iso mergo enek sing mesti enek sing ganggu. Lah aku ngomong iki jaremu duduk, kan muni ngono. Berarti sing ganggu Bener iki. sing ndi? Sing ganggu Jan berarti. Wah, aja ngono, tak ajar pisan lho kon nuduh aku malahan. Hah? Ora. Budalane piye? Sampeyan roh dhewe to. Ya aku ngerti, Mbah. Ilmumu sekti. Tapi saplokene iki kok ora iso budal, jane iki sing mandi ki ilmune sapa jane? Hah? Ilmune Ya, Gusti enak Allah. to. Wong salah seleh.
ilmu kuno. Wis kan Wis pokoke nek sing ora beres. ora mempan. Tapi ngene, Mbah. Iki pupung bocahku, iki tak gorene muridku iki. Iya. Sampeyan kok iso buka nih. Ngono lho. Mari aku ora trimo, Mbah. Ora- Aku zaman saiki ra percaya sing tak santet iki. Tak Ra percaya aku. tak dibuktekne. Wis ngene. Zaman saiki apa jane to ilmu santet aku ra percaya blas aku. ngene, Mbah. Double. Wis ngene. Iya. Omong enak. Oh iya iya. Apa dijajal kowe? Ojo ngono. Dijajal. Ya, pending ya. Dilareni sik kuwi keri kabeh. Ora perlu nggih tumbas jembatan ya. Mbah Jan, Eh. aku ning kene kan mung nyawang to aku. Lha nyapa kowe nantang bagi Ora, Apa aku pengen tak lebokne iki? aku njaluk sepuro, aku gak tahu jeneng nantang wong iki gak tahu. Aku mung maksudku ngene lho, aku mung takon Jan, zaman saiki lho. Gitu. Ya. Apa jek enek dengan ilmu santet? Enek ra, Mbah. Enek. Enek iki mung ning film. Nek Banyuwangi sik akeh. Film apa? Ya melambung kuwi lho. Wis akeh. Wah. Mangane ngene, Mbah. Niki, Mbah. Ya. Aku ngene. Aku ora percaya. Ilmu santet aku gak percaya blas. Nek zaman dhisik iya percaya, zaman saiki wis ora percaya aku. Nek zaman dhisik aku percaya. Mbah. Nek zaman saiki aku wis ora percaya ilmu santet. Anto ya. Ora percaya, Mbah. Lek zaman dhisik iya, zaman saiki Ngene lho, zaman ya. Wong kuwi percaya karo ora percaya dinantung karo kepribadiane awake. iya bener, Mbak. Iya, Contone Aku njaluk sepuro, Mbak ya. wong nambani kae. Iya, iya. Wong nambani kae lek Kalimantanan percaya ya. Sembuh. Percaya sembuh ta. Oh. Tapi lek ora percaya ora sembuh ya. Oh. Tinggal kepercayaan. Nggih. Iya, tapi tak percaya. Gak percaya. Ora aku. percaya. Santet. Sing kene kan percaya. Ayo. Sing kene kan percaya. Aku ora. Kono ora percaya ben, penting sing kene percaya sing nglakoni. Aku percaya Gusti Allah. Wis kok ngene. Tak percaya santet. Iya, kudu dilakoni. Sampeyan meguru mbek iki pirang tahun lho, Mbak? Yo Jan? suwe. Oh, aku dadi dukun santet wis tahunan akeh tahun ora kena Mbah, hitung. Mbah Peking iki. Hah? Mateni wong wis ra karuan Ora kena kae. Kok dihitung. kena? Ya ada Apa keranjang. diuntingi ora? Jerene. Sak unting. Katanya. Iya memang jelas ditakok kuwi. Ya. Nek jade kenjange ambek dobol-dobol ora kuat ngangkat. Iki wis Ngomongane tukang mateni wong. Ngono lho. Mangkane ngene. ora Pak. percaya. Enggak. Percaya aku Ora ngomong mbek percaya. Gusti Allah. Sing kulo ora percaya bene. Sing penting awake dhewe kan nyambut gawe awake dhewe to. Tapi ngene. Adikku jeneng. Mangkane kuwi dijajal. Mangkane ngene, Mbak. Timbang jajal sing elek menjajal sing apik, ndongane Iya, wong, jajal. mati wong. Ndongane sing elek. Sampeyan iki sepelek nih, Mbah. Lho, aku ki lha mangkane iku mung tak jak jajal, kok dijajal. Jane sak pira to ilmune iki? Mangane Aku amit, Mbah. Aku ora ndek ilmu, Mbah. Kok esuk nyepelekne wong tuwek iki sak masa pira? nyepelek nih, Mbah. Amit. Oh. Oh, ora masku. Sampeyan iki kudu tenanan nyantet iki. Lah iya. Nyantet apa? Kudu dijajal. Mbah, Ya salahmu kowe nang kene yo. aku muridmu lho. Aku rene mau. ora karan. Wis ngene, Mbah. Engko lek misale jenenge Wong Yanto rene. mbok santet panggahi ben delok. Lah iya, aku cukup delok. Ora kok aku malah disantet. Berarti aku musuhmu dudu muridmu no. Ya wis, Kan aku kan kene kan mung Yanto ya. derek jenengan. Jane Yanto ya. Dadi ngene, Mbah. Delok tok aku delok. Iki sampean tak jaluk kebukten. Ya tak buktekne. Soale wis aku ping pindho iki sing pertama kae sampean ro dhewe gagal kerise bali. Ya ora? Ya. Nah. Sing keloro saiki kuwi jare sampean kan sing ngomong kuwi sik dasar, ilmu Ya. isor. Lah bengi iki, Mbah, Dhuwure nah, tak dhuwure. sampean ilmu santet sing belajar ratusan tahun gampangane. Ya, Kuwi kudu mbok cakne mbok praktekke Ratusan bengi, Mbah. tahun. Aku pengen roh, Mbah. jajale ya. Mosok ngene umure rong, paling umure 70 swidak. Iku duwe ilmu dek iki. Kayak ula ngono kae kok. Ilmu Sakti ya? panganoman. Ora percaya. Amit. Aku kan mung derek to. Wong ora percaya oleh to wong ora percaya omong. Ora percaya ora apa. Lho kuwi lho, ora percaya ora apa-apa. Yang penting awake Kuwi lho, sampean iki mbok kaya gurune sampean iki dadi wong sing Ora sabar. iso aku. Ya. Saiki
Yanto ya. Ya. Ora Mulai, percaya, Bro. ora apa-apa. Sampeyan nyantet apa iki, Mbah? Yanto. Lah iku lak malah balik ning wonge dhewe, ning guruku dhewe. Ya. Ora percaya. Sampeyan dingonone sampeyan ora nesu, Mbah. Ya ora ya, Mbah, wong sabar. Iki lho wong sabar. Perlu iki engko tak lebokne pisan. Ngene lho, Mbah Jan. Mbah Jan, Iki kok aku kan wong nom, Ya. cah nom. Aku kan Ah. generasi gadget. Ya. Ya jengane ora percaya wajar to, jengane cah nom. ora percaya ora. Sampeyan ngomong tuwek, aku kan wong nom. Penting iki engko lumpuhno dhewe. Ini lho, Mbah. Setok. Sampeyan ki diguguran ditiru, Mbah. Lah iya. Aku yang gugu Ajaran, watakmu Yan. Aku ajaran. ya kaku, tapi sampeyan sabar men, Mbah. Hah? Ajaran Jan. Ora sabar. Jan gitu Ngene Jan. Wong ki ya. Kaplok kono Jan. Wes aja kedua aku malah tak ajar pisan ku malah. Ngene lho. Wong kuwi sing ora percaya Ora apa-apa. contohnya ora apa-apa. Lho, kuwi lho pinter. Mergo awake dhewe kan Lho, rungokno ngene, Jan. sik. Kaplok kono, Mbah. Kok malah jadi baju tak ajar pisan malah ngedua aku malah. Ora percaya bene tapi awake dhewe kan iso njimbuk teko mburi. Maksudnya piye? Iku komburi. Jika kok mburi apek lengae. Wong ngetek lemah dhek ngono maksudnya. Oh, Tenanan yo apa ora? aja. Iya, Ora, kudune ora. ngono. Amit to Mbah ya, mung loro sampean wong tuwek-tuwek. Nek ora dijikok lenone, angel wong ngono kuwi. Wes ngomong aja ngomong apa kowe? Ya aku njaluk sepuro. Oh. Aku kan rene kan mengikuti ajaran sampean to. Ya, Sampean arep ndudohne ilmu. ilmu santet sing aku Oh. gak percaya. Ya. Percayaku zaman dhisik zaman saiki wis gak ono. Ya. Jadi aku ndek guru iso. Aku Oh. ya mung pengen delok. Apa salah aku ora percaya kecuali aku ki getak utawa aku ki ngeplak. Ya. Ora percaya kok ora oleh. Apa kabeh wong bakal percaya? Ya kowe aja maca umi-umi. Kan. Umi-umi. Wong aku meneng ini nyebut Gusti Allah. Wis Oh. ngene, Mbah. Kabeh. Lah kembali ning awake dhewe. Ya lah, mendal. Dilakoni saiki. Saiki dilakoni duduk. Ingin. Wis pisan. Meneh ora. Ya. Ya. Sing kedua meneh ora. Sing ketiga, Mbah, kuwi ilmu stokno sak kuwatan agama. Ya. Ngono, Mbah. Ya Saiki saya sepisan piye jajal. Jadi iki kok kerisingku sama ibu. Jadi gak ente. Sampeyan begini, Mbah. Ya, begini, Mbah. Gurune jane pekok apa goblok ya, Jang? Iki ki kudu tak warai. Masalah iki guruku yo butuh pemasukan juga. Jane gurune kuwi apa dia? Pinter gurune iki. Tapi rada pekok. Gampang pikun. Mbah, dikirim nama wetenge wong iki. Lek keris iki panggah. Ya, berarti urung iso mlebu. Sing ketelu, Mbah, dingko ilmumu tokno kabeh. Hasil lan orane tergantung sing pukulan ketiga. Amit. Aku ini kira apa tak percaya. Kok areng iki sono rai lho, Dit. Amit. Langsung Iya, baca. Amit. Tenanan kuwi. Amit. Ayo, bersama, Mbah. Percaya mung karo Gusti Allah, percaya kate karo santet. Santet kepet. Nah. gak udah. Piye, Mbah? Kok pertama kok enggak ngono iki piye, Mbah? Apa tak ewang tenan dalam pemburi, Mbah? Iki loro-loro ning ngono to jajal to. Mun dhek mung ngono tok. Tak transfer, Mbah. Sampeyan kok koyo Awake wis loyo. Jane gurumu apa anak buahmu to jane Jan? bantu iki. Kok cangkemmu kenyek gitu. Aku sih cakep-cakep bener ya. Soleh. Bang. Ayo, Mbah, dibaleni, Mbah. Yo. Sampean sing ketiga iki, Ya, ya. tak dure iki. Ilmumu Tak tokno kabeh, Mbah. Heeh, tak sak tenaga dalamku kabeh. Buktekno, Mbah. Ya tak buktekne saiki. Kalau kowe duwe ilmu, Mbah. Halah mental-mental. Kowe aja ngisi-ngisini aku lho, Mbah. Ora percaya aku ini. Tokno mantramu sak iso-isomu, Mbah. Delok. Gak kontak. Wih, nyapa to wewe? Ndak mlaku. Jene nek apa to? Ndak mlaku. Iki sing pertama. Kok iso ngono iki piye to, Mbah? Dikenali to. Aja ngisi-ngisini aku to. Apa mbok ewangi to, Jan? Tak yang kok kene. Bisa kaya wingi lah iso ting. Iso ting ilang risik. ilmu dunon ya, Mbah.
Gusti, bagi aja sepuro. Iki lakon apa tarun? Karingan gelut karo menggolo kira awakmu. Aduh. Aja nyelimut, Den. Ora maksudnya belajar ngene wong iki pirang tahun. Ya wis suwi, Den. Nabi iki lah dia berhasil iki. Iki ping 3 lho, Mbah. Sik, Mbah, ditoto tenagane ditok ning kabeh iki ping 3 lho. Ping 3 lho iki. Malah ngising pisan iki malah. Iki lah dobel gitu. Allah Pripun to, Mbah? Wis tuwa mbok ya nyebut, Mbah. Mbah. Iki malah arep nyapa lho jane iki. Piye, Mbah? Kok gak kena-kena piye, Mbah? Enek apa to jane iki? Enek apa jane iki? Ora kena iso-iso piye to, Jan? Lho kowe nyapa ngadeg ngono jan? Aku ape bantu guruku. Wis ora gurumu. Aku pengen bantu guruku. Oh. Aku jane izin, Den, ngene iki, Den. Tapi nyatane ya Ayo. Wah, malah mutak teh, Mbah. Mbah, mati Jan. Mati gitu Jan. Mbah. Jan. Gurumu mati Jan. Jan. Mbah, tangi, Mbah. Wah, masa kok ngene piye to, Mbah? Malah mutak teh kok ngene lho, Mati paling Jan iki Jan. Wah, Modar apa piye iki Jan? wah, iya iki ya. Mati kayaknya Jan. Jaremu sakti to Jan. Kok malah ngene? Lah iya, jaremu sakti to Jan. Jan. Piye? Piye? Nyapa? Gara-gara kowe, mulai. Oh, ora. Ora Jan aku. Ajar nang kene matane guruku. Ora ta. Ayo mulai. Aduh. Piye to? Ayo mulai. Gara-gara kowe. Iya tak mulai. Paten iki. Ora. Urusi gurumu lho, nyapa nusu-nusu karo aku iki. Kok. Iya. Ora. Nyapa? Kok nek masalah karo gurune kok rek aku sing diseneni. Aneh. Paham ora? Jan aneh ra bocah hehe. Anda ora iso rek mendal. Kok yang penting kita itu jangan takut sama santet, takut hanya kepada Allah. Terus diamalkan setiap habis sholat. Al-Fatihah 3 kali, Alikah 3 kali, Falak 3 kali, Anas 3 kali, Surat At-Taubah ayat 128, 129 3 kali, sholawat muridatnya 3 kali. Insyaallah selamat. Pokoknya selalu berpegang teguh kepada tali Allah, jalankan sholat, amalkan sholawat, berbakti kepada orang tua, baik kepada sama dan cinta kepada negara. Besok kita kerjain lagi itu santet itu, dukun santet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.